Nggih nderek lelipur nggih Bapak Ibu. Penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja munamuni nuturi kaya kiai bacoke wae yen dendem wis ndelosor tak tutuke lelakonku pancene bener kondomu mergo mendem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca kancaku leren nduga dongan kuat mendemku wis ora penting sesok tuku beras ora tanggap penting anak bojo waras aja munamuni nuturi kaya kiai bacoke wae yen mendem wis ndelosor yen ngono aku
lakonku pancene bener kandhamu mergo mendem ngrusak awakku Sik to. Kok Sik to Mas dinambekan dhisik. tambekan sih ya Jajal lembekane piye? ah Kok ngono? Ambekane kok ngono to? Kok iso? Kok iso? Lagi ora ki ambekan ngono kuwi. iki wis megah-megah iki ayo ku malah cangkruk enten manten tak tagih dah Ki dep kolektore ning kene lho wisan. Ya lo nagih iki. nagih aku Yen wis mari kanca-kanca ti pamiti syukur bace mendadak ditinggalke selamat tinggal manten nendangmu gak nyawet tengah no kuat mendemku wis ora kumat wis Oke. wis aku kapok Sudah Mas Maat. wis nggo neh Sama